Petruk candheten naing aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ing negara Ngamarta. Ndak paringi Purbawasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel? Ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki ana sira ngopo iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Ana sira gar matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sediwa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mentem arep apa? Kata lawan bindi pasur tambur, pasur tambur miang suling panden dalu tak miwabandero, miwabandero kakondo mawarno bindo jolo triana seri kawurian. Mawonten Kanjeng Prabu Mandura ingkang putra ing pinggondanipun Gatotkaca Cemadung Dawu. Rama Kyai kula Cemadung Dawu. Nyuwun mawonten po ingkang putra Penanturja Cemadung Dawu. Rama Kyai Jodipati Cemadung Dawu. Oh. Wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sanggane para putra? Mboten kantun ingkang abdi kepatihan pun Prakuta kula Cemadung Dawu. Oh. Kebareng wambah barana ingkang sejati ingkang abdi pun Partai Prakuta kula nun. Ana apa Pak De? Bapak Rama Kyai eneng apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pak De? Prakuta wonten dawuh lho. Prakuta wonten dawuh. Kuwi janjane iso mung iso njung derajate Baladewa apa ora?
Loh, kok malah kula dipun dukani mriku menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki ana ngendi? Wonten alun-alun, wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe aku saka ndi? Iye, saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti? Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Nggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apine dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ning guyu. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi kiwa mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekan ning pati. Ning saora-orane dilongi, nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa, Pakde? Iki mau ana negara Ngamarta, wakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo. Yen to negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa. Entuk sasmi taning dewa. Yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka jamus lima sada. Oh sakon matur ngesane Kyai Prabu Darma Aji lan peranganing Pandhawa padha jangkep nyarujuki yen to pustaka jamus lima sada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujur lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumi Ratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhmu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhmu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumi Ratawu. Ya kuwi Sedewa. Waktu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun paduka Prabu ndhawuhaken sanggaring para putra. Kinten ngupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa? Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka jamus lima sada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujur lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandang loro. Mongko wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur, Semar bisa waluya ning Rembulan Temajati dadi mamulya. Yen to Pandhawa lima cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel, sinambimu di pustaka jamus lima sada. Nalika semana Petruk kaget, lha kok dadi Pandhawa mung kari papat ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja, yen to adikku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta, nguman-uman karo wong atuhmu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandura wis arembuk karo Si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel. Nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka jamus lima sada. Gatot, wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen ponokawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne, mundak Pandhawa. Monggo disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten. Nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ning negara Ngamarta. Ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel? Ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki Antasena ngapa iki? Instruksi. Kusik sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja dunek ki wong mendem.
aku takut takon karo bapak sebabnya paman Sediwo tok tunduk lunga. Paman mu rasa rujuk pustaka jamus limo soto dipoyong ning Durawati. Paman ora matuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora matuk, ora iki ento sinar ngopo? Sik, sampean meneng sik. Iki rembugaku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep ngopo? Lho, aku nresih perkara iki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa. Ning kabeh dawuh mutu iki tak timbang, tak saring. Ngono, ora tumedumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning ditingi sik, dawuh wong tuwa kuwi apik apa ben ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nresih karo bapak, sampean meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni ora delontolino. Dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu ngundeli pustaka jamus lima soto. Pustaka diparingke si wong Ndorowati. Yo. Kowe ngerti. Wakmu Ndorowati gede labuh labete tumrap negara Ngamarta yen nganti mung ngilih pustaka jamus lima soto kok ora diparingi ngambil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin Pandhawa Wirang. Pusaka arenggo ngopo? Dinggo tumbal. Mula Sediwa ora entuk mergo ditutup tumbal kuwi ming dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sediwa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen goncakan pustaka jamus lima soto kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sediwa gundeli nggone bakal barep kakangku maringi pustaka jamus lima soto. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwaneni karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, yo. Ning perkara Sediwa ora usah mbok gagas. Terus Sediwa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kene kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sediwa kuwi nuwun sewu. Arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sediwa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sediwa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Mergo mak cilik Sediwa kuwi tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sediwa kuwi wong bodho, bapak nganggep kuwi mak cilik Sediwa kuwi wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat mergo sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Ora tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandhet lakune kune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir Mas Sediwa. Wah. Bali karemu ora karemu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit, Pakde. Si Bowerku dur aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Mas Sediwa, aku sing goleki ora pati-pati Bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo Mak Cilik. Loh. Wah. Tadi kocok ini kanan ini bih. Wis ben. Wah dasari aku ora seneng di anak Antasena. Si jiwani karo wong tua. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Itu merkara susuk dipek kok. Wah loro ati boyo nembung. Pak iki tak pek. Pak iki tak pek ngono kok ming wanton disak. Edan mulo terus yo sapa-apa. Wah, lha iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkatok golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaken supaya ning negara Ngamarta luwe dhisik aja susu bali. Nanging yen to bergugung utawa watun sak karemu ning aja mbok piloro. Nun niki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun niki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Rama Kyai. Thank you.
kalian putra lamun kawakasan ya kau wisang geni moyo wisang geni moyo Wisnu Pratinto wisang geni moyo Wisnu Pratinto yo jagat mang sungkur wayang loro jagat iya lah lah kok orang pisang orang pindu gon kutan saka pengin gawe becik marang katon termaning para Pandhawa lan wutuing para Pandhawa utamane tentreming negara Ngamarta mesti Kang Mas Yodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku dianggep Kang Mas Yodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta ning upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jer panjenengan kuwi kadang wedha minangka dadi suling wong tuaku nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lakon iki kudu tak sandang ya to yang itu pancen dino samengku wis pantok pepuntoning para Pandhawa wis mentolo kirangan kelawan Sedewa niatku rapa bakal bali marang negara yang Ngamarta yang itu urung iso mbuka marang wiworo pepeteng yang itu manduk marang projeng Darawati ora lega rasane ngatiku yang ora iso ngaturake bukti yang itu bener omongan yang Sedewa ya tak lunga saka negara Ngamarta balik balik mandek sih Antasena. Heeh. Oh. Ayo, tak goleki lek. Loh, goleki aku ngopo? Sampeyan arep ngendi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane ora dienggo? Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih kelesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tu menapi awakku lho. Loh. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, marem ku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu nek kowe nyewange karo aku nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga. Ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkara nek aku ditundung ngono, Bapak. Aku melu lek Sedewa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong lono tegese aku ora duwe papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresno karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus, kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lek, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenen Padang. Gawenen Padang. Ngendikane Pak Lek sing dikersake. Pono kawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku. Mergo Bapa Werkudara karo Pakdi Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikor karo Bagong karo Petruk apa kowe ora masake mongko dheweke dikongkon Semar Semar loro ora kok lek kok ngerti kabeh ngerti wae apa rumahmu aku ora was kita kaya pakmu gedhe Darawati apa piye aku ku yo sok nolak udan barang weh lah edan wah ayo madeg pam panarul mak apa rasa sembrono yo Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawe nen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresno karo Sinuwun Prabu Darawati, Siwon Darawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokowan barang mentolo. Ha to? Iya, engko tak gawe nen isin. Gawe nen isin? Yo, ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lek, aku tak lunga. Kundur ora. Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbok kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sang urung. Wis. Ora usah nasa ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh anggapmu sugih kowe apa piye? Hm? Aku kuwi satriya Bumi Ratawa mung kalah sugih karo wong
ngerandu gumbolo ora perkara kuwi tindakmu ora kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu iki aku ana dit 400 gawanen sik engko balekno 950 pengedan kuwi ora ming lintah darat ning kuwi ula wis ben ra apa-apa wis ora apa-apa nek padhe ora sangu padhe ning tak suwun kundur aku mesti bali yo tenan yo rek iya wase aku yang bakal mbabar lelakon ini untuk sini ya, tak pas lagi padi di wabah wis, kono, susulan Petro karo bakwan aku tak lungo soko negara ngamarko untuk sini ya, hati-hati lek piye kong? Ayo wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ah piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Oh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Terus Terus Dewa lunga. Heeh. Ah. Mergo ditunduk karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka jam 5 sada diboyong sinuwun Darawati. Mm-hmm. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae terus kowe sang ora. Sangu. Dikumpulke ayo tuku petri. Diukur awake Semar ora ono sing cukup. Terus ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ning kari mlaku rasa dadak. Itu mbak kereta Jawa kok karo bapak kok sia-sia men to aku panjang dari cita-cita ya Truk lho nek bapak sedo aku kan madeg pamonging tanah Jawa dua pure kaya ngono aku ilang pamonging tanah Jawa iki sing arep percaya karo kowe sapa lho anak buah aku Baron Bagio tapi ya orang leleng loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa anggar takon ngapa-ngapa sediap siap takon joget we manut kok bulan apa-apa kan harus duit ya terus ayo wong waras we kalau harus duit jogetnya 100 joget tenan ya terus ayo spen spen nang kiwa yura ika wak Dewi ndang Bali neng Karang Kadempel matur ngersani bapak aku percaya kong nek bapak midanget atur awake dhewe Pandhawa ora komplit pustaka jamus lima sada ora ana bapak mesti gregah wungu malah waras kuwi nak panyokro bawahmu ning iso bapak tok bisiki nang kupinge pak Pandhawa ora komplit pustaka jamus lima sada ilang terus mantane terus pendono terus anu wonggon komputer mak kuwi apa kuwi lho nggo mriksa detak jantung kuwi lho nek isih urip nak titit nek mati terus disetrum dadane jeduk nyawane arep metu mlebu meneh urip sedih lho mati meneh wah ngeri ya terus ih mlo wong iki tumindak sing apik bapak iki tumindake apik kok lara ayo monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho nek sedo mesti ngerti sedane esuk kapan terus mesti kepenak mesem le sedo nek wong tumindake apik lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara ayo berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati weh heeh weh nek ngono apa tenane pancen demit tenan kok ora wis yo mulih wae matur kok ndak malah geger nek negara Ngamarta aku ora seneng nek gerek karo putra-putra Pandhawa utawa sinuwun Mandrus Ndara Werkudara terutama matur nesane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah wis gawe repiyo mangkat bae truk putus kalah dhisik karo Linmas kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi truk ha iya wah cilaka iki gong wah wis Ndara Antasena heeh Nun saya boleh melajar buanter banget kok ngoyak kula napa. Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere.
wigatine nyekel kowe to. Kowe nang Amarta gawe kisru nyo tanpa nono dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satu titah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak tau. Kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, ndara antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampun ten, Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sirun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Mutar. Ora. Ning diutus Prabu Punta Dewa. Kon hukum gantung karo kowe Petro. Kono minggat kono. Kono minggat kono. Senengane ngedeg-deg ki ora. Wedi rewe. Ayo wedi wong diwuntuku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ono sing kongkon. Udar kowe. Aku ora ono sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Petro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ono Petro gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep tratapan ya ora. Aku sing nemburi kowe tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru, Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Undul karo Kanca Ndarjo. Heeh. Dokon nyekel kowe. Modar kowe. Karo Bagong. Modar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis janji loka iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndarata Sena iki ora sadar dadak. Glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Roko goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Ngarwoco, Kakang Torjo. Aku iki wong dhe jati diri arep ora duwe tata krama, ora diunggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top, ngonten iku apik. Ngene lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane. Arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya? Kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Turjo. Waduh. Piye, Gong? Ah, ya wis pasrah. Ana piye? Masa ade wani Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Ha terus sampean mrene ngopo? Meng ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh. Meng sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arep kok elek-elek. Aku gampang malih wong e. Aman aku. Ha wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapoke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Kanu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalek. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Rasa kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya kaya Siwa. Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya apa jadi mati. Oke, oke. Geleleng iki lho, geleleng jengkolmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teko.
sapa iki madani aku dies. Wah, ono Werkudara sijine idak cangkemmu crot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene-mene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wadahe. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Iya, Tri ya. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku bata. Batok. Wis. Ape-ape Mas. Wis. Wis yo tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko wis rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wis yo ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Titip rani mang anak hanung paricata. Balume mbak lamun mambeng le rombak ing samudra angrok. Mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sak sediyane ana. Ical wujuding kula Petra Kantong Bolong Semawuri ora Bagong Wenteh Nata Mandra tuwin Raden Hariya Werkudara. Ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara iki nek arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Yeah. Gedhe ke sithik. Ngono jeblok. Ora. Kok ra ajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sendok. Wah, tutuk mudar kowe. Anak lanang Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti ngatur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan won. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, weh, jagat kok padha jagat Pangestu loro. Nggih, Antasena iki. Wah, Pak Di Mandura aku ngaturke bekti ngatur. Yo, tak tau maksudnya Pak Demu tambah ngono. Lah gegem dadi aku jimat. Adikku, Di, adikku. Oh, Werkudara. Ling rem iki wis. Kula bali kok das ora. Bola Di. Ye. Bola Di. Kurang guyu gong dak konangan. Yeah. Bola Di kekeng guyu. Ya iki padha Raharjo. Beda. Lho. Aku karo Raharjo beda. Aku Werkudara Raharjo bakul bakso. Kowe ora kena Sembrono lho, kowe nek Sembrono konangan. Kowe nek anak-anak tekan kene, kakak Raja Antasena tekan kene, ledo ngandani sing apik-apik.
Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yu. Aja lali. Aku gampang lali e. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Loh, werku dorong ngopo? Midak sikilku. Iki sok badar iki engko ora. Wis yo, ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garwaca Kakang Antara Jodo tekan kene. Kandhanana utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Mulih do bingung Senenana. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong, terus kowe muni, "Kowe iki edan kowe." Petruk Bagong iki atimu. Aku tak cekel sing aku kon sapa? Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawu iki makmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe stradane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ah kitae kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kon durung jangkar ora. Nggih, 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 pundhen ngoten mawon. Jagat Dewa Batara Jagat Pangestu Ngoro. Uwarku Dara. Uwarku Dara. Apa? Uwarku Dara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgandani. Dasar. Dasar apa? Dasar para nyoto. Dalane Mumet. Gatot. Iye, Gatot. Iya anakmu Gatul Kaca. Tutupana. Tutuka kok tutupana. Tutuka. Dong aturaken bekti kula kunjawa Gatotkaca tatomo. Pangestune wakmu mandhela tampanono. Kula wingi jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tatomo. Pangestune bapak tampanono. Sing ajeg. Iya. Kene menapa patukan jiwa Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wangmu mandra iki piye? Kula wau paring dawuh kula sepados. Nyandhet lampahipun Petruk kaliyan Bagong. Kose, kowe aja ngawu gawak bareng ngawu. Hm? Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Ih, Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lho kok dadi kowe kok jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba to? Ih, kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, mengkari papat. Iki, monggo wong 5. Iki. Lah kok menjadi papat? Iki paman Sedewa Kesah, Adri Prawi Kanjeng Rama, mangke Petruk Bagong Wadul kalian Kyai Semar, tumunten kula dipun jawis pados ngoyak Petruk kalian Bagong. Supados sak mangke. Kula nandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian, edian. Iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora terima ngene lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponakawanku. Kuwi katresnanku. Warku dhewe iso kaya ngene iki mergo pamungudange Petruk karo Bagong kok aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakan. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ajeg suarane. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nanyu ana gedhe iki, kowe ora mampu karo pentut-pentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Lah kowe alami ya. Gedhe cilik iki wis alami.
aku ini nyuara ya sok gede, sok cilik podo kalau menangnya gede, sok cilik orang itu, ngikutin dulu, untuk tekan kini mana woy apa itu dati Baladewa? Ah iya, nah aku wangun kita kan banyak orang kan gimana? Wah aku wangun, gue ini dati apa-apa orang wangun eh semen terus aku dati Bagong, cok wangunnya ya isben woy, ngati-hati, ngati-hati suaranya sing ajeng iya gede lho woh, terus grup yang andro kayak iki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngoe. Kayak iki tes larang-larang bayar larang-larang pendulanan. Heeh ya ayo. Nek ndorong-dorong jotokan ini hati-hati lho, Gong. Sembah paham bekti wah manduro ya untuk cerah tombo pengis itu tanpa nono lu pun digo jimat marik pin dari nengkasan dosan romo kiai lu ngantarakan bekti romo kiai iya untuk cerah tombo pengis itu nih bapakmu tanpa nono lu pun digo jimat marik pin dari nengkasan dosan kaya menopo batu lenggah untuk memiliki kosek warna di matusi Petro kalian Bagong lu kok podo karo karpe Gatot Kaca menopo kadang lo yai peringgutani sambut tubuh gimriki wis lan wis matur karo wakamu yang matur lo iya tuh bakal nyekel karo Petro karo Bagong monggo aku ketemu nengkene ura-ura gelibati Petro karo Bagong torto darinya sing kongkonan Baladewa monggo Baladewa ura rumongso kongkonan bapakmu ya ura kongkonan iya tau karo tau iya aduh iya aku ura kongkonan wis kapok kongkonan Gatut Kaca kongkonan kontuku keroan dan jenggot itu koke garu gundule atos iya sadar ora sembrono iya yo apa kuwi padha karo karepe Gatot Kaca iki mengaten Dian iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yodipati nyatane aku ora dawa apa-apa Antarjo weh lah kok kaya ngene lakon wes lunga kok? Wes. Wes lunga kok sih. Wah. Aku ini ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede gede biasa. Wah. Rasane kok wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan. Wes ora poke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka njeron. Bumi aku ndelok liwat leng-leng jangkrik. Sawruh aku seneng e. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa, gretel nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa karo Werkudara, suduk kuku sapa nyono? Pondonoko, Pondonoko, iya, ora cilaka. Mung biasane dagelane pon kacamata kok sampurna. Eh, ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo tembang-tembang. Dadi ora sawedi, saiki semikir-mikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki petuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorino. Iya. Aku randi kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Wis disuduk pas gondodone bapak penyunguk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wis. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, jan wis. Kae piye werku Dara kok le mlaku tak titik. Kaya Bagong ora. Kok ae do dinteni kene sih. Yo, nggih nggih nggih. Oh,
Sundara. Kula menika malah bingung, Wak. Bingung piye? Menapa Kanjeng Wuh Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Wuh Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Wuh Prabu Mandura. Wuh Prabu paring dawuh mboten dawuh sebatas kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose-kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku men pengen roh yen to kowe iso mripih karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Koromo Kyai Gi Mekaten lenggah wonten ing mriku. Kose Perkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngajeng kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Romo Kyai. Lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langku-langku mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Wit. Belum. Lah apa ana manungsa sing modho rumah apa dewa? Sancai mulai. Blek-blek lanet kuku karepe dhewe. Perkudara aja meneng ae. Menungso ra tatanan wani modho rupa karo Nata Mantura Prabu Ladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Iya jagat Pangestu Ngoro, kadhangipun Kakang Warkudara. Jlamprong kakangku apa? Kok jlamprong? Aduh. Prabu Dewa kakangku apa? Iki kono. Iki kono Prabu Ladewa Warkudara. Wah, setan. Tidak dasmu. Bolo diwo, kakakku. Iye. Aku tak golek rokok kok sik. Wis ora ning kene wae, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan warpe dhewe werku to. Opo? Lah iki kok menungso. Buku warpe dhewe wae, aja ngawuh gak ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Ladewa. Wah, kowe sing mimba rupa. Kowe sing mimba rupa. Wah, ngaku wis opo? Aku Bagong anu ngomo. Wah. Wah, aku Werkudara. Wah, setan, panjal maning, batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe kreden kalau mocar tini kamu pak. Wah. Apure kaya ngene. Truk. Aku gak cekel, Truk. Kecekel kok bangga. Nggih. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambil omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan iki iso suwe. Kadang lu tak nggo mikir liyane. Bal-balan mau ngopo? Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sopo? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Wale dandan ora ngerti kok. Wah, Antasena. Antasena. Kowe nanti le, aja mirang-mirangke bapakmu.
tugasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku diru bapak. Ning bapak kleru, gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka jam sipo soto mbok weneki Siwandrawati. Yo nek Siwandrawati iki Siwandrawati sing tenan. Nek palsu, nek minggo alasan nyolong pustaka jam sipo soto. Sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampeyan ora iso mikir sing jero. Yom dilelengi ra sama-sama. Dadi werku dora pisane sapa-sapa ditendang. Ndoseno. Apa, Pak? Kuwi Bagong. Ha iya. Begini kowe cemburu. Aku duta Bagong muni apa, Pak, kok kowe serik atimu? Aku werku dora sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cerita tunduk ya lolo nanti nih wajah kira Allah sih no dalam pak iya kabar ibumu Rangayu ya ape wah aku kangen wasu tapi seneng aneh orang berbeda togong orang kangen aja ya aku tak temok kira ibu nan orang tenan ora mumpung bae. Oh iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah nang kene tenguk karo padha-padha Werkudara. Prisani karo para kawula isin. Yo kene, Bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Ora rasa tekan esuk are ngono kuwi malah entek-entek ki ora. Wis malik yo. Tiwas mumpung. Jangan nengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Yo piye? Wis kebajut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula waktu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo narasing sing ganep. Aja grusa-grusu. Hai Baladewa wakmu mandura gelut. Pakde. Sabar, Pak Di, sabar. Wah, kuku karpe di manus paling kecelan. Sungger kaling kawano. Serayo li binatang September, Oktober, November, Januari, Februari. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Bolo tiwan suka hitung-hitung tanggalan. Untuk sini apa? Sabar, Pak Di, sabar. Ojo duko, ojo nesu. Iki bolo tiwan sing gawe aku. Lah, rak tenan, menungso rata tenan. Kowe bayi gawe pirang wong tuwa. Kusik to rasa nesu. Loh, nganti ono sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkene ono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja, aja. Agine ra wani ora. Nah, kan jani ngayal. Tapuk sisan kowe. Tapuk kaya lemut. Minggir, minggir. Tak topae. Tapuk kok dicopak. Kualik omong. Ora iki sapa iki? Iki gaweanku. Loh, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Apa padha wae? Apa padha piye? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo, Tru. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah, aku aja ganti to sino. Aku arep nggoro Mandura, ketemu karo Wak Mirawati. Wah, edan. Alah, wis suwe. Nara tak pisah ngene iki ciloko. Iki yo nesunan ora. Arep marani karo Wak Mirawati ora. Kowe tok usunan ora. Yo ganti. Wah, jan. Kowe kula dadi napa meneh? Dadi Dura Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Etian-etian edan yo men. Wah, eh ontos sino piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Loh, kowe sing dadi Werkudara apa, Bagong? Lah, setan tenan kowe iki nyamlake wong tuwa. Mung Bagong kok dadi Werkudara. Nyatane ya iso do rukun karo kowe.
Duh melaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Ngene. Bapak nalika semana ngiklasake pusaka jaman semana sedo karo nundung Mak Sediwa. Terus men dotekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Wis tak gongke iki apa? Lah linggo kuwale, Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi kuwi apa kowe? Sing nang mburiku kudune karo Ndara. Kowe. Pindah. Meso ketapuk, Tru. Endo-endoane ya kudu ngono kuwi ya. Sing apik kudu lho. Yo. Bolo dewa kakang. Yai werku dolo piye? Kuwi cangkem iso meneng ra kuwi. Wis malih dawang sing bolo dewa kakang, bolo dewa kakang kakangmu piye? Mboten. Ah, ya kadang ketuntut ya, Tru. Ayo. Bapak wis nglenggono keluputan. Pak Di, aku tak matur karo Pak Di. Ora perkara piye-piye ning aku apal karo pambeganing Mak Jirik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jirik iki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa utawa piyai sing muda dhewe ya suwane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jirik Sediwa. Mula ngendikane Mak Jirik Sediwa perkara pustaka jamus kuwi maksud kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama lho, upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing mimbanata Ndarawati. Lan saiki wis lakon nggawa pustaka jaman Simasada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jirik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Mergo sing nundung Rama Jodipati. Nek perkara pustaka jaman Simasada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Moko sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati gone nyuwun ngampir pustaka jaman Simasada. Ya ora. Waduh lah. Lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garu lan plegak-plegu kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Kyai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Penginane kula ketekan Petruk niku ya enten-enten. Gunem wong liya nyandang Petruk maling gen kula enten-enten. Oh, apa kok? Heeh. Jam pira teko? Setengah loro. Aku setengah loro nggo namu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene to, Ustaz Dol. Kowe ditagih semoyo wae kok. Ora tak ngonone tegelon, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge minggah terus piye? Lah iki nek kene iki sing ngaleh rembug nek kene iki, Pakde. Ing. Rekat lampahing rata tan mantara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Ong. Argeram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh. Dereng ngantos parsa mbal wacana. Praptaning nata Ndarawati kadhareken Raden Harya Setyaki kagiyat sangging samya mulat. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteran ning asta oh
Kang Umitra neng asto aneng asto. Oh, lho. Lah iki malah. Ya ngono bejo kemayangan. Kresna. Apa panjenengan wis katon Padang kana negara Durawati pekasan jadi wis kundur maneh marang Bojo Ngamarta. Nuntun sewu. Kok nabu kula nembe ki mawon sowan wonten negari Ngamarta. Gusti, kowe aja guyon. Kowe aja guyon. Kowe mau tak tutke tak derek kesowan marang negara Ngamarta. Jare negara Durawati ke taman pegeblok. Mula tuh mulai aku dari kesuwaning Yayi marang Bojo Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus miang jimat lima soto. Yo, aku sok sini. Malah ora meng aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake Ibu Soka. Nanti aku tegel nundung karo Sedewa mergo gombelani karo Kresna kakangku. Eh lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban aku anget aku Setyaki. Wonten timbalan. Mula neng dalan pun kakang lak tansah rasanan lawan Si Adi. Si Adi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya. Ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nang kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki? Nggih, kula kemutan. Kok ora, Bu? Nggih. Seksinipun Setyaki. Kula nembe sowan pandinten sak mangke mriku, Werkudara. Seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta. Malah tak sawang Datulaya wis katon sepi. Tumulipun Kakang Ngambah Dirgantara nitip priksa kanan kiwatane negara Ngamarta. Lah kok malah kok Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe istripun badhe nyuwun priksa. Menika wonten lampahan menapa? Lah talah. Tenan ora. Waduh. Wah. Lah kok ora mrucut ucape Antasena. Kandhane kok. Kapok ora. Pak Bowo. Es korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Cak kira ki nek arep waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sedewa, aku njaluk ngapura. Iya, Dimas, oleh dadi ngopo ya iki? Suwene meneng wae kok cerewet to. Kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa kowe ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, nun, menengok sik. Iki lembuk wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatangan telik Ngangindra Jala. Wah, ketekan telik. Ini ndus apa toko jamus nyang jimat lima sodo. Waduh, waduh mongko pun ngakang dadi saksi tomo. Atur Nyai Prabu Tara Werwati kunjo Nyai Prabu Dharma Kusuma Pakasan Nyai Prabu Dharma Kusuma maringake pustaka jamus nyang jimat lima sodo. Inggih. Werkudara tumuli mentolo kelawan adi mulanang ngono to. Iya, iya. Wis. Perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jereng sing jeneng lelakon kuwi adile ping dilakoni, pancoban kuwi adile mung disandhak. Yo. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut. Marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis. Aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang sak nyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Yo, aku ku njaluk ngapura Dara. Nggih. Janaka Yai Prabu Dharma Kusuma dikanthi derekno tindak menyang ndi sowan ning Karang Kadempel Petro dalem bapakmu piye lho sampean pun pirsane bapak loro wis pun dilek durung waduh mboten napa ora nggawa apa-apa wah jeruk-jeruk ora masalah sing kecut wis nggo linu-linu untu ya heeh mangane linu uripe ayo tolong linu untune ayo sowan ana ning Karang Kadempel Werkudara yo mengko manut karo ngendikane Kyai Semar. Yo. Kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakune nggudel bingung numbuk bentus ora roke blat. Yen tanpa Nata Ndrawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nang yen tanpa Semar, mergo Semar iki pusaka sing bisa kandha jimat nglali dadi eling ingkang ben luput kang bisa ngucap. Sapa yang nyetakaken kelawan Semar ingkang luput tumuli dadi bener, ingkang bengkong tumuli dadi jejeg. Yo. Kok ora, Bu? Nggih. Monggo dateng Karang Kadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndrawati barang arep neng Karang Kadempel. Wah, wis. Semar iki mung etok-etok jan. Ora, ngawur Semar. Wong mung golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal kan. Monggo sinuwun. Kok ora, Bu? Yo, ayo.
orang itu lho ya tak ada lagi untuk sini melu aja ya Pak D ngeselaki dawah setiap itu. Thank you.
Duduk.